ing ngarsane nyawang lakon kang durung tau diciptakake ulo nyipati prakara kang durung tau Abdi dadi jalan akan dibenarake mergo Coba munggo ing dosa. Mula ayo padha marang ing gambaran sing kanthi pangarep-arep teguh. Bakal nampa terus sing pitulungan saka pangeran. Samangsa kita butuhake. Sopir langgeng pacasan dalem dados dedara sare lan tansah manunggal ing Sri Yesus Kristus Pangeran kita.
dungo pantersipun lantaran Sang Kristus Gusti kawula. Amin.